sajen sing dateng panggung badhe anu saudara mriku ing panggung jero mriku nginggil niku. Nek apa nonton sesaji bibit agemane, bibit sajene pun tempat mriku. Alian sesajene sajene Gusti Kanjeng Ratu Kidul niku mboten kenging lali ketan biru. Nggih ketan anu sing ngertos nggih nggon rasane yen upama sak niki upama kula matur sing kula ngertosi anggota ras biru arung tantan terus kola aduh gedang mas napa sing cilik niku lho napa seni anggen niku kola gedang mas terus komplit pepak gede pepak ageng niku mawi sajen bekaka kaya model kaya boneka lanang wedok pun nate peso bekaka apa niki mboten acara ya pun kados dene sesaji sesajene dateng kunjuk Gusti Kanjeng Ratu Kidul kados dene menawi sinuwun mengeti tinggalan jumenengan wonten pendhapi no, upami ageman nggih nyamping utawi sinjang no, sedaya parang wonten erane jaman kalih sinuwun Pakubono kalih welas lan kula tesih ngalor ngidul metuke simbok yen ngujubke saudar sajen yen simbok kula kadibaipun ngujubke sajen sang pundi mubeng pundi mawon ngaturaken sekar kalian ganten sing saka iki nganggo kinang sing iki nganggone iki benten. Nah sak menika nggih ugi anjatosna priksa utawi generasi sak menika nami-nami menika namine nyamping agemane Kanjeng Ratu Kidul wonten nami Parang Kusumo, Parang Tritis, Parang Endok, Parang Gupita nak nu nyamping. Parang sedaya. Nggih niku nyamping agemane Kanjeng Ratu Kidul. Among tak ngertos kula menawi ingkang sing jarang ngertosi tak ngertos kula nggih. Ingkang diagem sinuwun utawi dawuh Kanjeng Ratu Kidul mbok menawi sak cedhak turunipun menika nggih agemanipun nggih antawisipun nggih Parang Kusumo, Parang Klitik, Parang Cantel, Parang Barong. Lajeng menawi kangge kawula alit menika tentu nulat keraton si besan do beson mesti ngageme siji sida mukti siji sida mulya besan do beson tekan putra nggih wonten kastanipun dalem pedhot namung ngendikake agemanipun nggih lajeng keraton wonten malih mriki mbok menawi mboten ngantos batik menika medal ten Jawi upami sak menika medal nggih monggo Parang Sidomukti wonten Parang Sidomulyono mriki agemanipun sinuwun utawi sultan nek Sidodadi Sidomulyo Sidodadi Sidomukti no cekap kangge para umum nggih yeah.
Pamit zaman sak menika kan sampun zaman republik umum. Kawung. Ah menika sangertos kula ning wonten sing ketawa mung setunggal tho sing dalem mati sing anu. Oh nggih wonten nggih. Purwasari dhisik Purwasari Plaza napa napa nika. Ngidul niku wonten Jalan Sidomukti niku jeneng jare. Ya, hasil niki mburi dikate. Jalan Parang Cantel niku jare. Ning ilan bab ngene Wardina. Ya. Namung ing parang anu parang-parang ageng utawi sing agemane Gusti Kanjeng Ratu Kidul sing saged ngagem namung sinuwun menawi kasultanan mboten saged. Sinaosa sinaosa mbok menawi kan cengkok utawi yang dengan batik cakre mboten. Nggih tentu wonten cakre batik Solo anu kraton utawa batik Solo ngene yen cakre Nyogja ngene. Cakre no nggih jam matur cakre pun nampi panjenengan. Nggih sampun. Ah sing persis sing jagem karo Kanjeng Ratu Kidul sing ageman padha parang cantel ngene, parang kusuma ngene engkang hak ngagem nggih. Karaton Kasunanan Surakarta Diningrat utawi sing kagungan wit anu saged ngagem namung mriki. Misale ajeng ngemoni Kanjeng Ratu niku sinuwun niku poso riyen apa enten ritual. Lah menawi menawi menika nggih anu ingkang pirsa sinuwun dados utawi nggih poso menawi ingkang gampil ingkang awrat kan pami badhe manggi sinuwun badhe kepanggih Kanjeng Ratu Kidul. Tegang dinten sak derengipun wijatining perlu. Kan ing aprat kan nggih mboten pikanto saresmi kalih garwa. Utawi saresmi kalih piyai putri. Menawi ngirang mboten dahar, mboten menawi sampun gampil. Nggih. Menika saking raton ngaten.